Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdillahu falamudillalah, wa man yudlil falahadiyalah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina maulana Muhammad ibn Abdillah. La hawla wa la quwata illa billah, amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, konco-konco jamaah pengajian kitab hikam ingkang minulya, alhamdulillah kita kepanggih malih wonten ing acara pengajian hikam. Andar muga dadoso ilmu ingkang manfaat so barokah. Pada pengajian yang telah lalu kula kali panjenengan sampun dipun paringi sedikit uraian tentang masalah orang-orang yang makrifat datang Gusti Allah niku wonten ahlul bidayah, wonten ahlul isyrak. Sakniki kali siji sing dereng dipun aturaken nggih menika ahlun nihayat. Lek ahlul bidayah niku selalu susah dikai kobet nang Gusti Allah. Lek ahlul isyrak niku selalu dikai bunga nang Gusti Allah. Lah sakniki lek ahlun nihayat ya napa? Ahlun nihayat monggo kita terusaken dawuhe Kiai Musonib. Bismillahirrahmanirrahim. Wal i'tidal utawi tingkah sedengan, tingkah mejono iku li ahlin nihayati kangge wong kang ahli ngelakoni barang kang katok, kangge ahline, kangge wong kang ahli tutuk nang pok-pokane perkara. Wong kang ahli nihayah ngoten mawon pun gampangane kok cara kelas niku ahli nihayah niki aliyah. Ana ibtidak ahlul bidayah, ana sanawiyah ahlul isyrak, ana aliyah ahlun nihayat. Ahlun nihayat niki nang Gusti Allah dipun paringi tingkah ibtidal. Napa tingkah ibtidal niku? Tingkah ibtidal niku tidak pernah mengalami susah, ya juga tidak pernah mengalami gembira. Ya napa karepe? Nggih mboten wis. Nerimo napa mawon dianggep padha. Lek sing wingi lak mboten. Lek wong niku ahli bidayah iku akehan susahe. Katene ngetokno donya akeh kangge kebagusan, mikir kuatir anake ndak mangan. Katene ngekei wong bek ya kuatir kantekan donya. Lek ahlun niha ahlul isyrak malah mboten. Ahlul isyrak malah gembira. Apapun yang diberikan oleh Allah kepada dirinya, dia selalu menanggapi dengan rasa gembira. Niku ahlul isyrak. Sing tujuane le ahlul isyrak supaya tambah suwe kekuatannya, makin bertambah keimanannya, makin kuat datang Gusti Allah. Saniki le ahlun nihayat mboten. Sederhana meneng ini kemejono. Oleh nikmat yo ndak ketok bunga, oleh azab yo ndak ketok getun utawa susah. Niku ahlun nihayat. Mejono sampunan. Napa perlu nih Gusti Allah ngekei tingkah mejono utawa iktidal datang ahlun nihayat niku? Kaitas taqima ahwaluhum, supaya dadi drapun dadi jejek apa ahwaluhum piro-piro tingkai ahlun nihayat. Watas sualan drapun bersih akmaluhum apa piro-piro tingkai ahlun nihayat. Waya dumulan drapun langgeng sopo ahlun nihayat bainayadai maulahum ing dalam ngarsane gustine, ing dalam ngarsane pengirane ahlun nihayat bila ilatin kelawan tanpa ono ilat. Jadi lek tiang niku pun dadi ahlun nihayat nang Gusti Allah wis dikai tingkah itidal. Ngelakoni ibadah abot yondak sambatan, ngelakoni ibadah sing rodok gampang yo ndak ngeroso seneng krono enteng, ngekek trip nerimo kenikmatan saking Gusti Allah ya enggak terlalu bunga, nerimo balak saking Gusti Allah ya enggak terlalu susah. Niku tingkatane wong sing paling dukur. Sakniki ana wong takon, lalek wonten tiyang nerimo kenikmatan saking Gusti Allah mboten terlalu bunga niku mosok bersyukur jenenge lho. Wis duduk tingkatane ngoten punan niki Bu. Nerimo nikmat saking Gusti Allah wis diterima. Wedi yo sak piro kenikmatan yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala teh mboten bunga. Apa kok mboten bunga? Nggih, karena ini sudah dianggap amanat saking ngarsane Gusti Allah yang nanti pasti tidak akan terlupakan, mesti bakal ditakokno nang Gusti Allah. Mesti ditakokno niki nang Gusti Allah. Sing koyo ngeten iki.
Tapi masih nerima nikmat saking Gusti Allah. Nerima motor anyar, nerima jabatan anyar, nerima omah mewah oleh proyek gede, oleh bolone, oleh pati buat montore anyar-anyar, ndak ngreken masih tonggone melarat, ndak ngreken masih tonggone miskin ngiler, ndero awake enak. Lek tiang niku ahlune hayat mboten bunga dikai kenikmatan koyo ngoten niku. Ya wis dicekel krono iki amanat saking Gusti Allah, hati-hati gunakan dengan sebaik-baiknya. Jangan sampai kelawan keberadaan nikmat yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita justru menjadi peluang saking Gusti Allah untuk nyikso awak kulo kali sampean binjang wonten di alam akhirat. Lu niku lek tiang sampun tutuk dateng ahlun nihayat, lek nerima cupo mboten susah, yo ndak bunga, yo ndak kaget. Apa kok ngoten? Karena ini dianggap sudah bagian daripada skenario, dianggap sebagian saking pengaturane Gusti Allah nang awak kulo sampean. Cupo kudu tir, yo ndak ketun, yo ndak kaget. Ndak sampai loro-loro melbu metu nang rumah sakit krono kaget awake ndak keturutan, mboten. Yo ndak sampai ngamuk-ngamuk nang tonggone, ngamuk-ngamuk nang dulure, ngamuk-ngamuk nang bojone mergo apa sing dikarep ndak hasil, mboten. Napa? Karena dia sudah tahu iki ngono wis diatur nang Gusti Allah, lha kok ati susah. Dadi tingkah ini ku selalu jejeg. Susah ibadah yo tetep anteng. Bunga nge ibadah tetep anteng. Duwe e akeh sedekah yo pancet, duwe e sedikit nge sedekah yo pancet. Masih wis ngekeki sedekah nang wong yo ndak ngrasakno awake nglakoni apik. Nglakoni maksiat nang Gusti Allah gedhe, awake yo ndak sampe ngrasak putus asa. Kaitas tahlima ahwaluhum wa tasfua a'maluhum. Tingkah lakune niku jejeg, amal-amalnya menjadi bersih. Wa yadumu baina yaday maulahum bila ilatin, dia akan tetap berada di sisinya Allah, hadir bersama Allah Subhanahu wa taala dengan tanpa ada alasan. Sembayang. Apa kok sembayang? Ya wis peroleh perintah saking Gusti Allah. Apa kok ndak nglakoni zina? Ya polahe dilarang nang Gusti Allah. Apa kok sedekah? Ya polahe diperintah nang Gusti Allah. Ndak katik mbedak-mbedak no, lek tepak perlu sedekah ya akeh, lek ndak tepak perlu medit, mboten. Ndak katik milih-milih saya harus bersedekah krana wulan Ramadan, sedekah tak bae, lek ndak wulan Ramadan sedekah titik. Boleh lek Ramadan ganjarane gedhe, lek ndak Ramadan ganjarane titik. Lah niki jenenge ndak tastaqimah walu. Tingkah lakunya tidak istiqomah. Ya dileke ngrasa awake niku nglakoni ibadah bunga, lek ngrasa awake nglakoni dosa susah. Lek ngrasa oleh nikmatmu ni alhamdulillah, lek ngrasa oleh barang sing nyusah no muni lillahi innalillah. Niku jenenge ndak istiqomah tingkae. Dianggap balak saking ngarsane Gusti Allah. Ya lek masalah balak seperti pengajian yang telah lalu kita ada tahu. Kula kali panjenengan pun semerap ana balak niku sing apik, ana balak niku sing elek. Lek balak sing elek, balak sing nyebabno putus asa sampe dadi wong elek terus. Nek balak sing apik, balak sing dari pemicu untuk melakukan kebaikan, dari orang yang jelek akhirnya menjadi baik. Niku balak sing apik. Dosa utawa maksiat yo sing apik pisan. Wa yukhadhu lan den alap min zalika saking mengkuno-mengkuno bayanu salasah. Bayanu ahli bidaya wa ahli isyraq wa ahli nihaya. Apa anil qabdo sak temene tingkah utawa makom kobet, makom susah, makom rupak, wal basbolan makom jembar, wasfani iku sifat luru, nakisoni kang kurang karuni, binisbati kelawan den bangsa akan ilama maring sifat faukohuma kang tetep ing dalam dukure wasfani. Jadi lek sifat kobet sing wau diterang no gak ada nih ahlul bidayat, sifat bastu sing diterang no terus sing gak ada nih ahlul isyraq, ini adalah merupakan sifat, dua sifat yang masih kurang baik dibandingkan karu sifat iktidal yang miliknya ahlun nihayat. Lewis ahlun nihayat ini kutawa wawisan biasa ngoten. Ya wis koyok manunggal karu ngarsani Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nah anok susah mergo balak, seneng mergo nikmat,
susah mergo maksiat, susah seneng mergo wis awake akeh oleh nglakoni ibadah mboten wonten ngoten. Wis kabeh dilakoni semata-mata wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dia dijadikan semata-mata hanya untuk beribadah. Dateng ngarsani Gusti Allah ndak kurang apa-apa. Ya ndak ngeroso bunga. Nggih mboten ngeroso susah. Ini sifat yang paling tinggi. Lu ngeten-ngeten iki lek dipeksono kula mbek sampean yo edan. Sinting. Tingkatan seperti ini perlu dilatih. Tapi lek durung tutuk nang kelas yo aja ditutuk-tutukno. Lek sik wayahe kelas 3 SD aja melok kelas 3 SMA, ya plongak-plongok ono ndukur ndak ngerti apa-apa. I anna uma krono sak demeni al-qabdu wal bastu iku yaktabiani. Matrapi opo karune bako al-abdi ing tetepi kaulo wa wujudahu lan ing anane abet. Lakin lahuma tapine karune al-qabdu wal bastu iku yutawassalu den gawe tumeka opo bihima al-qabdu wal bastu ilatamakuni maring ngalap kongang maring sijine kesempatan maring ngalap panggonan. Ngaten lho. Jadi kedua-duanya itu dianggap sifat yang kurang karena kedua-duanya niki menimbulkan tetapnya seorang hamba dan dia merasa masih wujud. Cuma masih dianggap baik karena ini masih dibutuhkan untuk menjadi batu loncatan untuk sampai kepada tamakun. Tamakun niku tingkah tenang garis miring iktidal. Nah tiang niku lek pun ngelakoni siji ahlul bidayah loro ahlul nihaya niku si api si lumayan syukur si gelem ngelakoni kenek coba kok susah tapi tetap sabar niku jenengi ahlul bidayah. Lek pun ahlul isrok kenek coba mboten susah malah seneng ahlul isrok. Lek ahlul nihaya mboten susah ya mboten seneng nggih mboten biasa mawon. Famin lutfillahi ta'ala mongko iku setengah saking sifat walasi Allah ta'ala bi'abdihi kelawan kaulani Allah talwinu utawi oleh merno-merno negusi Allah ing abad fihima ing dalam al-qabdu wal-bastu tumma ikhrajuhu mongko nuli ngetoakan ing abad anhuma ing al-qabdu wal-bastu bifanai kelawan fanai abad anafsihi saking awa'i abad wabako ihilan tetapi abad birobi kelawan pengerani abad. Dati Gusti Allah ngekei macem-macem tingkah sing kobet dikek nonang ahlul bidayah sing bastu dikek nonang ahlul isyrok maringono ditokno saking al-qabdu wal bastu ditutuk nonang al-iktidal sing diparingno dateng ahlun nihayat. Ini adalah merupakan kewelasane Gusti Allah. Tiang niku lek pun tutuk nang kelasi ahlun nihayat yang merasakan iktidal mboten katik susah, mboten katik bunga, artinya tidak terpengaruh dengan keadaan yang dia lihat, tidak terpengaruh dengan keadaan yang sedang dia alami. Ngoten niku berarti metu saking al-qabdu wal-bastu berarti dek ini ku fana. Lek wis fana nganggep awa ini ki ga ano apa-apa nih. Lek wis awa ini ga ano apa-apa nih berarti dia harus keluar dari ruangan itu, masuk di luar angkasa bareng netep karo ngarsane Gusti Allah. Ndak ano sing jenengi sopo kulo. Aku mari ibadah iki, aku mari ngekei sodakoh iki, betul monten ngoten niku. Aku mari ngekei niki, saya telah membahagiakan ini, betul monten ngoten niku. Semuanya sudah diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Semuanya sudah terwakili oleh Allah Subhanahu wa taala. Semuanya sudah atas namanya Allah Subhanahu wa taala. Atas nama dirinya niku betul monten. Niku jenenge fana. Mari sedekah ndak ngrasa lek awake ngekeki krana niku wis dianggep saking Gusti Allah. Nerima coba balak wis dianggep duduk balak krana niku saking Gusti Allah. Susah ya mboten, oleh donya gedhe bungah ya mboten. Terus terang nun sewu, kanca-kanca kula ngaji ngeten niki, kula dhewe durung tutuk nang ngeten niki. Sik kadang-kadang susah ngrasakno barang sing rupa balak, sik seneng
ketika kita menerima nikmat niku awak-awakan sik ngoten. Tapi yo jenenge menungso mandar muga mawon kula kali panjenengan iso tutuk nang kelas sing kaya ngeten iki. Mboten bunga krana oleh nikmat, mboten susah krana balak. Mandar muga ditutukno nang tingkatane wong sing kaya ngeten. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Dadi fahuma mongko utawi karo-karone alqab dual bastu iku min ahwali mubtadiina. Setengah saking pira-pira tingkae wong kang tingkat kawitan. Minal arifina saking pira-pira wong kang makrifat ing Gusti Allah. Ya talawanuna halika warna-warna sopo al-mubtadiin minal arifin fihima ing dalam alqab dual bastu. Kama ya talawanu koyo oleh warna-warna nerima warna-warna sopo al-mubtadiuna pira-pira wong kang ngawiti minal muridina saking pira-pira wong kang ngarepaken ing wusul maring Gusti Allah firroja'i ing dalam tingkah ngarep-ngarep rahmati Allah wal khaufi lan tingkah wedi saking adabe Gusti Allah. Jadi persis keadaane al-arifin yang ahlul bidayah kalau ahlul isyrok. Lek ahlul bidayah niku nerimo sing jenenge al-qabd, lek sing ahlul isyrok nerimo al-bastu. Niki podo karo tingkae al-muridin al-mubtadiun minal muridin. Wong sing tingkat ibtidak saking muridin. Saking le al-muridin niku istilahnya itu ada rojak wonten malih khauf. Lek kok cara sing ahlul bidayah mang dikai khauf wedi tok. Lek sing ahlul isyrok ar-rojak ngarep-ngarep rahmati Gusti Allah mawon. Jadi macam-macam wonten ada di dalam istilahnya muridin niki wonten sing ahlul rojak podo karo ahlul isyrok. Wonten sing di ahlul muridin niku jenenge ahlul khauf podo karo ahlul bidayah sehingga ada tingkah al-qabdu. Ngeten niki nikmat saking ngarsane Gusti Allah untuk peningkatan. Tingkatan pertama ahlil khauf. Mari ngono tingkatan kedua ahlul roja. Wonten malih tingkatan pertama sing teko al-arifin ahlul qabdi atau ahlul bidayah. Mungga teko ahlul bidayah tutuk nang ahlul isyrok atau ahlul basti. Tingkatannya kiambak-kiambak. Lek pun tingkatannya kiambak-kiambak otomatis ya podo lah jenenge. Cumpuk tingkatane lain kok corot yang sekolah niku ono SMP, ono MTs ngoten. Wayah tarikoni lan dadi beda apa karone alqab dual bastu lan rojak lan khauf. Dadi beda bi anna rojaa kelawan sak temene ngarep-ngarep rahmati Gusti Allah wal khauf lan wedi saking azabe Gusti Allah iku mashubani. Den barengi apa karuni ar-raja wal khauf bitawaku amrin kelawan ngarep-ngarep tumi bani perkoro yahsulukang bakal hasil apa amrin fil mustaqbali ing dalam zaman mustaqbal. Fama mongko utawi barang mahu kang iku tetep sartani ma apa tawaku amrin ngarep-ngarep tumi bani perkoro mahzurin kang den wadeni. Fa khaufun mongko iku aran khauf niku sanes mahufun fa khaufun mongko iku aran khauf au mahbubin uto ngarep-ngarep ing perkara kang den senengi farojaun mongko iku aran rojak. Jadi padha karo sing wau cuma lek rojak kali khauf iku biasane tiyang ibadah niku ngeten perasaane. Aku tak sembayang bayang apa zuhur Allahu akbar sing khusuk sembayangi apa kok khusuk. Aku kepingin oleh rahmati Gusti Allah, yaiku kepingin mlebu nang swargane Gusti Allah. Niku jenenge roja. Ada sesuatu yang diharapkan untuk terjadi. Onten sing mengharapkan sesuatu yang takut terjadi. Yang terjadinya itu dikhawatirkan, terjadinya itu ditakuti, niku jenenge khauf. Tapi sembayang, ndak katene riya, ndak katene sombong, ndak katene kondonang sapa-sapa. Apa o? Polae aku ngkulek riak sembayangku ndak diterima. Lek sembayang ndak diterima, salah sembayang ndak diterima si oleh dosa. Lek wis oleh dosa panggonane ono neraka. Aku wedi kena neraka. Wedi nang neraka niku jenenge khauf. Ajrih datang neraka niku jenenge khauf.
Wa ma utai barang la tawakku akang ora ana pengarep-ngarep iku maujud mahu satanima fakobdun mongko aran kobet fil awal wa bastun lan aran jembar fisani ing dalem kang nomor loro nek sisa tok niku jenenge mboten kate ana arep-arep barang sing watiri ngoten niku jenenge kobet nek seneng tapi ana sing arep-arep niku jenenge bastu. Bapak-bapak, ibu-ibu yang kang kula hormati, saat niki menungso niku jenenge wong urip niki mboten nate coplok teko jenenge susah, mboten nate coplok teko jenenge seneng. Saya pun panjenengan rasani, panjenengan rasakan teng urip sampean. Saat niki susah meneh bunga, saat niki bunga meneh susah. Apa yang menjadikan kita bunga niku? Wa sababuhuma utawi sebabe al-qabdu wal-bastu iku al-waridatu piro-piro barang kang tumeka alati kang taridu tumeka apa waridat ala batinil arif ingatase batini wong kang makrifat. Dadi sing nyebabno wong niku susah, nyebabno wong niku bunga, itu adalah sesuatu yang datang dalam hatinya. Teko nang jero ati niku rupane apa tekone lan kekuatannya ni kuwa kuwatuhuma utawi kekuatani alkob dual bastu waduk fuhuma lan apesi alkob dual bastu iku bihasa bi kuwatil waridi kelawan milang-milang kekuatani barangkang tumeko kelawan milang-milang kekuatani barangkang tumeko waduk fihi lan apesi alwarid tetulek barang sing tekonang jeruni ati sing nekakno sinten Gusti Allah. Lek tekanan itu buat D, ya kekuatannya besar. Lek tekanan cilik, maka juga kekuatannya juga lemah. Jadi lek ngoten fa'idha tajalla mongko arikalane ngaton lil kolbi maring ati opo waridul jalal barang kang tumeko kang duduakan sifat keagungane Allah waridul jalali opo nur kang tumeko kang duduakan sifat agungnya Allah hasolah mongko hasil fihi ing dalam kolbu alkob duopo kobet tilek tekone nang ati niku merupakan sesuatu yang menjadikan tanda keagungannya Allah maka hatinya ini akan sempit, hatinya akan rupak. Tapi wa idza tajallalan arikalane katon fihi ing dalam kolab opo waridul jamal perkoro kang tumeko nur kang tumeko kang duduakan ing keindahan sifati Allah hasolah mongku hasil fiin dalam kolbu albastu apa? Jembar tilek barang sing tekona ati niki merupakan sesuatu yang menjadi tanda keagungannya Allah. Kok contoh nih gak ano angin, gak ano apa-apa morono lindu kelapa-kelapa kelak wajur ake umah ajur kata bangunan roboh banyak fasilitas-fasilitas jalan umum yang rusak ini datang ke dalam hati yang menunjukkan bahwa Allah itu sangat agung sekali maka kita akan merasa sempit. Duh iki sindik tunya iki Gusti Allah ngetokno koyo ngene dani yang besok wonten di akhirat sakiro adabi Gusti Allah susah hati ya Allah ono uang budal teko omahe sehat mulai durung tutu nang omahe tabrak montor sampai ndasi penyet subhanallah Gusti Allah iku lek ngekei koyo ngono wong mang iku budali sehat saiki mulai tabrak motor ndasi penyet kaya ilir kuoso temen Gusti Allah maka sesuatu yang datang di dalam hati kaya ngeten iki nyebabno kobet nang ati niku sumpek nang ati niku susah tapi lek sing teko niku barang sing ngapik-ngapikno duwe dulur kakang ne piye ndak duwe nyambut gawe nang luar negeri mulai iso gawe omah iso tuku sawah bisa tuku montor penggaweane kok cepak oleh bondo teko luar negeri alhamdulillah pangeran iku cek welas dulurku iku ben ndak duwe dulurku iku ben melas saiki dadi wong sugih masyaallah jembar atine karena dia melihat dan kedatangan alwaridur roh alwaridul jamal menerima kedatangan sesuatu yang menjadi tanda-tanda keindahannya Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi yo ndak susah panjene sing ketok barang sing nyenengno lho ati sing koyo ngeten iki sik lumayan ketimbang sing sama sekali tidak peduli niku sik lumayan
Jadi falkop dumongko utai kobet iku biwaridin kelawan anane perkoro kang tumeko hasilin kang hasil fil wakti ing dalam iki waktu. Wakadali kalan iku koe menggono-gono waridin albastu utawi tingkah jembar. Li annal arifa krono sak temeni wong kang makrifat kelawan Allah iku layah tamu ora nemen-nemeni sapa arif li nafsi kang ge awak dhewe arif hatta yuro iya henggo ngrekso sapa al arif mustaqbila mustaqbilatil umuri ing biro-biro perkoro kang bakal teko ngoten mawon mustaqbilatil umuri ing biro-biro perkoro kang bakal teko. Jadi al-qabdu wal-bastu niku memang silih berganti. Apa sing teko sakniki? Kalau memang yang datang itu merupakan waridul jalal, sesuatu yang datang ini menunjukkan keagungannya Allah, maka nang ati ini kadang-kadang ono qabdu. Dalam satu sudut pengertiannya bisa seperti itu. Lek barang sing teko niki merupakan waridul jamal, nang ati ini itu jembar. Dan ini pilih berganti. Sedangkan orang-orang yang makrifat kepada Allah niki sama sekali tidak pernah memperhatikan dirinya sendiri, sehingga menjaga sesuatu apa yang akan terjadi niku mboten. Nek tingkatane tutuk nang golongane ahlun nihayat mboten delok niku, tapi nek tutuk nang ahlul bidayat sing didelok kabune. Nek tutuk pun teng ahlul ikhra sing didelok bastune, bastu mawon. Jadi cara sudut pandangnya kayak ini ku ngelok barang sing tekon iki apa dianggap balak susah. Lek barang sing ditekon iku sing tekon iku dianggap waridul jamal utau kenikmatan ya seneng. Yalah saking ini komandar muka kulo kali panjenengan nang Gusti Allah tidak ada no wong sing sae, tidak ada no wong sing kradu sing cocok nang Gusti Allah, sehingga kita menjadi orang yang betul-betul baik mungguni Allah subhanahu wa ta'ala. Bapak-bapak, ibu-ibu yang kau lah hormati, sakmen teningkang saged dalam aturake salalu putih kula nyuwun agung-agung pangapunten. Hadanallahu wa iyyakum wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.